Butuh sedulur, ayo padha ngaji. Para rawuh sedaya ingkang mulyakaken. Saderengipun kula badan sik ah. Jenenge wong tuwa nek badan ya kasep ora apa-apa ya yu. Mula kula ngaturaken sedaya lepat kula dhateng panjenengan ingkang lahir, ingkang batin, ingkang sengaja, ingkang boten sengaja, kula estu nyuwun pangapunten. Sak sampunipun kula panjenengan padha ngapuran-ngapuranan, semanten ugi kula ugi ngaturaken pangapunten dhateng panjenengan mbok menawi biyen ngersakake. Ya. Terus sak sampunipun ikrar halal bi halal, ngapuran-ngapuranan, muga-muga dosane kula sampeyan kabeh iki dilebur dening Allah. Dosa sing maring Allah uga dosa sing maring sepadha-padha. Allahumma. Oh, saiki ngomongke bodho. Wong isih Sawal kok ya Kang ya. Lah nek ngomongke bodho iki men seneng ngono lho. Satune lah rung tek ta. Dereng. Mulai jeh patut ngomongke bodho. Wau sampun disinggung karo Pak Kiai Soam. Dadi halal bi halal, ngapuran-ngapuranan nong sasi Sawal menika namung tindakanipun para ulama-ulama sepuh Indonesia. Jadi lebar salat Id ana ujung niku namung Indonesia. Sanesipun mboten wonten, Pak. Teng Mekah niku nggon gudange agama. Lebar salat Id ora ana ujung, Kang, sampean ngandel apa ora to? Sok bodho sampean badan nang kono. Angger lebar salat Id ora ana ujung. Tengene Madinah nggih mboten wonten. Jangankan mriku sing adoh, Singapura. Pun nate semerep Singapura. Lor Sindas. Ya. Niku lebar salat Id ora ana ujung teng Singapura niku. Sing ana niku nggih namung nggen ki Indonesia niki. Awit napa ulama-ulama sepuh Indonesia dengan pertimbangan hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge nglakoni poso Ramadan, rampung poso mongko dosane wong iki karo Allah di ngapura kabeh. Ning dosa sing karo Gusti, ah dosa sing luput karo padha-padha niki dereng saged oleh pengapura saka padha-padha nek urung njaluk ngapura lah ngoten ta nggih. Wis tak contohke sing gampang, upamane kula gek ruwah ngarepke poso kae nyolong tegesane sampean ya Kang ya. Garek tinggal jamaah gletake tak colong, sampean ngerti sing nyolong kula. Ah terus lebaran nanggrok poso terus bodho. Kira-kira nek kula urung ngekrorke njaluk ngapura karo sampean ya sampean wis ngapura. Dereng, engko kadang-kadang ora kayak kajine sing nyolong tegesane ya. Nggih to nggih. Lah mula ulama-ulama Indonesia ingkang sepuh menika ngawontenaken halal bi halal dengan cara silaturahim ana ing wulan Syawal. Iki kanggo ngrampungake luput lan dosa sing maring sepadha-padha. Nek luput lan dosane maring Allah insyaallah bisa rampung mergo lantaran nglakoni poso wulan Ramadan. Rampung poso Ramadan njur padha halal bi halal ujung silaturahim sing nom nenggon sing tuwa ngono to kaya Mbah ngaturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten ya padha-padha ya nang mbahne ya cok akeh lupute kaya sing gedhe ngapurane ki mbahne ora gawe apa-apa kono kuwi toplese do pangan ngene ya. Kayak bodoh kae lah ya ngono ya. Wong tuwa-tuwa diujungi malah kongkon mangan toples. Ah, Masya Allah. Niki saking bungahe ati. Leres? Leres? Ngaten menika monggo dipun lajengaken. Awit silaturahim niku pancen dipun galakaken kaliyan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sanget-sanget le dhawuhke silatur, malah ngantos kaya ngenehi iming-iming kok dawuhe niku. Ngendikane Kanjeng Nabi ki man aroda an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a fi atsarihi fal yasil rahimah. Sapa wonge kepengin dijembarke rezekine? Kira-kira sampean nek ndonga nyuwun rezeki sing jembar apa sing rupek? Mesra sing jembar ya. Dijembarke rezekine, dipanjangke umure. Kepengin umur panjang apa gelis mati? Panjang ya. Tiang donga niku mbok wong tuwa le ndonga, "Ya Allah Gusti, paringono umur ingkang panjang, ingkang barokah, paringono rezeki ingkang jembar ingkang leres." Aku ki keliling-keliling urung tau kok krungu wong donga, "Ya Allah, muga-muga kula kere gelek mati," ngono. Ora nono iki wong donga ngono. Leres. Dongane iki lho mesti njaluk panjang umur, rezekine. Mula Kanjeng Nabi le dawuh, sapa wonge sing kepengin jembar rezekine, dijembarke rezekine, dipanjangke umure, mongko gelemo nindakno silaturahim. Nepung sedulur. Medayoh-medayoh. Hadis niki nek tak angen-angen dimaknani cara bodhon-bodhon niku jan masuk akal kok. Ha kok ngoten tenan kok, Kang. Ya Din, Zen, kowe ora duwe apa-apa. Duit ya ora duwe, pangan ya ora duwe, wis pokoke melarat. Ning nek kowe iki gelem silaturahim ora bakal kaliren. Ngandel apa ora? Medayoh nang kono, engko nang kono ora sugih ngaleh meneh. Medayoh meneh, terus wae ora leren le medayoh, peran-rane kaliren. Wis, niku nek cara dimaknani bodhon-bodhon. Mula Kanjeng Nabi, sapa wonge nindakake silaturahim jembar rezekine. Leres? Lan wong ki yang gelem silaturahim panjang umure. Kanjeng Nabi. Wong kuwi anggere ijeh iso medayoh, sak jege ora kelakon mati wis to. Ngandel apa ora? Jajal nek ora ngandel ya. Anggere isih iso medayoh ora mati. Lah nek wong mati medayoh ya medeni ya, Kang, ya. Ngene nggih. Lho niki tak angen-angen Kanjeng Nabi kok tekan semono oleh ndawuhake dhateng umatipun kon padha silatur. Berarti manfaate silaturahim niku jembar rezekine, panjang, ganjarane agung sangat lho, Mbah. Alhamdulillah kula sampean muga-muga do iso nindakake. Nggih. Wingi kek padha wingi rada seret ya silaturahim ya, Kang. Ngopo? Aku nggen kula lawange tak buka ombo ya ora ana wong do mara niku, wah iki ki udah wis mati apa ya kok ora jebulane tak takok-takok iki lho mergo corona kuwi. Ah sing bodho niki alhamdulillah. Walah, kula niku nganti saking kesele lek nemoni daya tak tinggal lunga. Ah wong kathah kok daya-daya sing teko ngene kula mboten ketemu kula ya, Kang, ya. Heeh. Kula soalnya saking kesele kok. Lha iki kaya ngene iki manfaate silaturahmi. Monggo dipun lajengaken iki tindakanipun ulama-ulama sepuh Indonesia. Insyaallah kula panjenengan nek iso nglestarekake anane halal bi halal silaturahim, kula panjenengan badhe diberkahi umure karo Allah. Kula niku namatke sak mangke niku seneng pisan. Alhamdulillah wong-wong Islam do gelem nindakake silaturahim kaya apa sing ditindakake para ulama-ulama sepuh. Ning bareng tak teliti-teliti aku ki jeh rada gelo. Kok gelo? Ya do silaturahim ning kok ora patek tertib ngono lho, Kang. Lah kok ngoten? Lah tertibe pripun to? Sajane ya nek dina bodho niku nek arek ujung arek njaluk ngapura lamun kanggone anak sing ijeh duwe bapak mbok iki, mbok iya sing diujungi dhisiki bapakne mbokne. Aja rono-rono. Ah, saiki do kleru kok ya. Bapakne mbokne jeh urip ya ora, malah njaluk ngapura karo bapakne mbokne, malah lunga nang Yogya ujung karo kethek. Ah, jan ra karuan kok wong iki. Iya ora? Lah, iki nek tertibe niku nek anak niku ujung karo wong niku kedahe ngoten. Kok bodoh ora gelem njaluk ngapura, paling jan anak samber gelap tenan kok. Ah, Masya Allah. Monggo. Niki tertibe ujung ni do dinggoni. Ben luwih agung ganja. Dadi nek anak ya nang wong tuwa, bapak mbok, nek bojo wedok ya nang bojo. Nek empun niku monggo dateng sanak sederek, tangga tepalih, nggih. Wong pancen tak angen-angen kula niku namanggihaken makalah kok ngeten. Manistakhaffa khamsatan khasira khamsatan. Sapa wonge urip nang donya iki kok nyepelekke karo wong limo, dheweke iku bakal kapitunan perkara limo. Dadi wong limo niku sinten mawon? Dipun ngendikaaken manistakhaffa bil umara khasirat dunya. Sapa wonge urip nang donya kok nyepelekke karo pejabat pemerintah, dheweke bakal kapitunan perkara dunyane. Contoh ingkang gampil. Kula sampean wong desa. Urip nang masyarakat desa, nang desa lak ana lurah ya, Kang. Ning kula sampean iki karo lurah nyepelekke. Diperintah karo Pak Lurah, "Kang, pajeke lek lunasi." Lek jawab, "Pajek-pajek tai ngasu. Sawah-sawah dhewe pajeki barang." Ora gelem. Pak Lurah nggih maklum. Awes diperintah kon kerja bakti, ya ora mangkat. "Kerja bakti apa itu? Bengkok sing mangan lurahe kok kerja bakti, pasrahke rakyate." Ora mangkat. Jadi pokoknya karo pejabat pemerintahan ini jan nyepelekke. Iki satu saat wong ini bakal kepitunan donyane. Dilalah anake sing tamat SMA, cah lanang, kepengin arek ndaftar polisi. Kira-kira butuhke surat karo Pak Lurah apa ora? Sowan Pak Lurah tau? "Mas Lurah, sowan kula pisan silaturahim, ping kalih badhe nyuwunaken serat-serat kagem anak kula nek badhe daftar polisi." Pak Lurah ngerti pancen sampean ya koyo nyepeleke karo lurah. Lek jawab muni, "Ya nyuwun ngapura, Kang, aku gek ora lega." Wis kono gawe dhewe surate, engko ditandatanganana dhewe, dicap jempol dhewe. Lurah mboten gelem gawe, mboten gelem nandatangani. Akhirnya sampean gawe surat dhewe. Tanda tangani dhewe, cap jempol dhewe, ge daftarke anake mlebu polisi, kira-kira ketampa ora? Nek ora ketampa, njur anake dadi polisi apa ora? Nek ora, njur rugi apane kuwi? Rugi donyane to nggih. Donge di anak dadi polisi ning ora dadi mergo lek nyepelekke karo pejabat pemerintah. Mula kula sampean iki urip nang donya ya kudu nggatekake karo pejabat pemerintah. Kaya zaman saiki iki corona iki lak pemerintah nggalake wajib pakai masker, ngono to? Lah, sampean kok ora? Ya, lagi pancen ngono kuwi kok. Oh, terus ana meneh. Bola-bali wisuh tangan. Ya ora, Kang? Mau dari ini udah bisa ora? Iku termasuk anjurane pemerintah ya. Ya kula sampean ki upama nderek ya apik, wong kuwi ora maksiat. Ngono lho. Dadi senajan apa angger perintahe pemerintah ki asal ora maksiat, kula sampean ki ya kon padha nderek. Nek diperintah maksiat ya aja. Paham niki? Niki kula panjenengan aja nyepelekke karo pejabat pemerintah, ndak tuna babagan dunya. Sing nomor loro dipun dawuhaken waman istakhaffa bil ulama khasiraddin. Sapa wonge nyepelekke karo ulama, dheweke bakal kapitunan perkara agamane. Contoh ingkang gampil. Yo Kang, mbok ngaji. Ngaji nang ndi? Nang Geger. Sing ngaji sapa? Mbah Solihun. Alah, biasa. Nek ngaji yo ngono kae. Ora mangkat. Senin dijak, "Yo Kang, mbok ngaji nang ndi?" Nang Garjo. Sing ngaji sapa? Gus Usup, alah, Gus Usup cah enom, cah wingi sore ora mangkat. Ah, Masya Allah. Menungso iki anggere wis nyepeleke karo ulama, agamane ora bakal mundak. Ngamal ibadah ora bakal ana undakane mergo ora ana ilmune. Leres napa mboten? Dadi kula panjenengan iki nang donya iki nek pancen kepengin dikasih Allah, sing nomor loro ne urip nang donya aja nyepeleke karo ulama. Kanjeng Nabi mila le dawuh ittabiul ulama, kowe kabeh do nderek maring para alim. Insya Allah nek kula panjenengan nang donya iki nderek alim ulama, mangke nang akhirat karo Allah ya dikumpulke karo para ulama. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Kasarane tembung, upama kula niki golongane ulama upama lho, Kang. Yuk sampean niku teng mriki ngaji ndandot tak Selasa. Niki sok nang kono sampean ya kumpul kalih kula kok. Kuwi kersane Gusti Allah. Nek nek kula niki ulama, nek ora ya mbah. Ngono ya, Kang, ya. Lha niki jadi apa jare kumpulin nang alam dunya? Mangke dikumpulaken bareng-bareng karo para ulama. Kapan kula sampean nang akhirat kok dikumpulke jejer para ulama, otomatis mangke karo Gusti Allah arep dikersake dikumpulke bareng-bareng derek Kanjeng Nabi. Banjur oleh syafaate Kanjeng Nabi, nek wis disafaati Kanjeng Nabi, kula panjenengan karo Gusti Allah dikersakake dipapakake nang swargane Gusti Allah. Malaikat didhawuhi karo Gusti Allah, "Malaikat, kae gandeng wong-wong kae wis oleh syafaate Nabi, kono diterke nang swarga." Niki. Dadi keuntungan kula panjenengan iki nang alam donya aja cok nyepelekke karo ulama, ndak tuna babagan agamane. Ya sak derajat sak pangkat. Wong-wong lho anggere nderek ulama tenanan, wah, Masya Allah, kula niku kelingan biyen zaman Mbah Kyai Sirat, Romo Agung. Pak Lurah Jambewangi. Jambewangi niku Sambung niku lho, kidul Payaman. Niku pun mantan lurah. Sepuh. Niku pendak Senin mesti cok ngadep ngaji karo Mbah Kyai Sirat. Agemane niku piyama lorek-lorek nganti karo Mbah Sirat ini. Mbah Sirat nek nimbali Pak Poleng ngono, wong klambine iki poleng-poleng, dadi undangane Pak Poleng. Niku nate didangu karo Mbah Kyai Sirat. "Pak Poleng," "Inggih, Romo." "Kowe iku nek manut karo aku tenanan lahir?" "Nggih, donya akhirat, Romo." "Nek aku mlebu neraka?" "Nggih, nderek," muni ngono. "Nek aku mlebu swarga?" "Nggih, nderek. Nek aku mati?" "Nggih, nderek. Pokoke pun nderek panjenengan donya akhirat." Niku estu sareng dumugi sedanipun Mbah Kyai Sirat. Mbah Kyai Sirat seda, tiyang niki nembe teng sabin. Terus disusul karo sing wedok. "Bapakmu napa?" "Romo Agung sedo." "Romo Agung sapa?" "Mbah Kyai Sirat." "Masya Allah. Aku lek tak bali, aku lek tak nderek, wong aku janjian nderek." Niki kondur terus wudu salat duha. Kayak ora sak rakaat kok waktu sujud kok mati to jajal. Lek nderek tenanan niku. Dadi matine niku nderek Mbah Kyai Sirat tenan niku. Wong kondur saka sawah, wudu, terus salat duha, sujud rakaat pertama niku terus mboten wonten. Dadi sedane iku dalam keadaan sujud. Jajal ngono kuwi ndak ora tata lahir, ora wong bejo ngoten niku. Niki mergo saking mantepe lek nderek para arah saking menika muga-muga kula panjenengan niki duwe ati sing remen dhateng para alim, kersanipun mangke diparingi berkah Allah, syafaat Rasulullah, dipun kempalaken kalian para ulama. Oh, niki sing nomor kalih. Nomor 3, wa manistakhaffa bil akriba khosirol mawaddah. Sapa wonge cok nyepelekke karo sedulur kandung, wong ki bakal kelangan katresnan. Tunggal bapak mbok, sing tuwa ki arek meman, ning sing adine iku sing cilik dhewe iki ora diomongi, nganti dilikke karo sing wedok adine kono ora kandhani sapa ajen kae niku le semalah Zen kok mangkandani. Paling-paling rene mengentek-entekke sego muni ngono kuwi. Mergo adine niku melarat. Akhire ora dikandhani. Niki mangke mesti males. Ya melarat kaya ngapa pamane zen ki digawe kakangne mesti ora domongi. Kakangne kono ora domongi, ha ora patheken. Domong ngono kene ora bakal nyukupi muni ngono ya. Iki dadi ilang katresnane sedulur mergo nyepelekke. Lah kula panjenengan iki monggo sak bisa-bisa nek seduluran niku dipun raketaken anggenipun pasedu. Sing nomor 4, wa manistakhaffa bil jiron khasiral manafe. Wong urip tetanggan kok nyepelekke karo tangga, dheweke ora bakal oleh kemangfaatane tangga. Leres? Wis tak gambarke saiki ora mung sapa-sapa, kula mawon sing tak contoh. Kula dados tanggane sampean kabeh ya, Bu. Tunggal sak desa. Ning dilalah kersane Gusti Allah, kula niku diderajat dadi wong sugih-sugih wong sak desa. Krana kula niku rumangsa sugih, njur karo tangga lak ora patek gatekke. Ora patekno mentingke kaya-kaya ki tanggae jangkep apa. Wong nyatane aku pas jago nang Tritikan gek maca koran. Tanggane sing rada melarat ki liwat. Kan nuwun, Mas Kaji, ngono ki lek semar. Ngono kuwi ora namatke. Kira-kira sampean ki nek pamae takon karo tangga kok men dijawab nek ora tamatke, kira-kira lara ati apa ora? Lek batin muni piye? Mesti wis jan celeng kok. Kaji edian. Nggih napa mboten? Lha iki mergo nyepeleke karo tangga ora oleh kemanfaatan tangga. Ah, senajan sugih wong karo tangga ora apik, kowe tambah medhit. Masya Allah. Wong pancen wong sugih kok. Wong ora apik karo tangga iki mati kon brangkang dik. Mulane monggo. Khususnya wong ahli selatan, kula ngemutaken. Kula sampean tetanggan monggo sing do apik karo, aja nganti drengken-drengkenan, aja nganti neng-nengan, aja nganti jengkel-jengkelan. Nek ana salah lan lupute karo tangga monggo enggal padha ngapuran ngapu. Iki dawuhe Kanjeng Nabi kados. Insyaallah nek kula panjenengan iso nindakake niki mangke badhe pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa Taala. Tanggane rada kekurangan, awake dhewe kok ana dibantu. Nggih napa nggih? Tanggane rada lara, awake dhewe ngerti paling ora didongake. Ah, muga-muga lek paringi Maria mesakake kok diparingi lara wong ijeh bodho. Ane wong jenenge tetangga, tanggane mati ora tau sapa aroh. Ah, sing mati kono, aku ora kok. Niki mangke nek ki mati niku tangga dikabari ana mati, ayo ben mati dhewe wong kae. Nek tanggane mati ora tau gelem ngak. Niki kula panjenengan menika dipun dawuhaken aja cok nyepelekke karo tong. Ora semang dipandang sugih melarate, ora semang dipandang pangkat derajate. Pokoke nek niku tangga, kula sampean duweni hak padha saling menghur. Paham? Sedulur.